iki wis teko Wono Purwo Asri. Aku mampir ngopi sik ning Wati cedake SJ ya. Iki nek bol kopi iki nggo gawan. Gawa roda telu iki lho. Iki. Mantap iki Pak. Cocok bolo. Ya iki ngopi sik enake awake dhewe iki ngopi dhisik. Terus iki pateni sik. Ya. Iki aku ning gone Solo dhewe. Wong teko. Iki apa cek wong. Kopine enak to Pak De? Wonten. Lho. Iki nggo roda telu lho. Aku njajali kopine jane enak ora aku tak coba. Ning kene yo akeh sebabo kene detan pentol bareng ono mie ayam ono. Ngene Pak sinten iki? Kang Judi. Pesen kopi, Mbah, ngopi nggih? Ngopi. Oh, nggih, Mbah ya ngopi. Aku ya arep pesen kopi, tapi dhisik mbahe yo. Dhisik mbahe iki, dhisik mbahe. Arep-arep danane kok aku dikasut. Napa? Dana napa niku? Oh, dana napa? Lho, alah sampeyan iki ya. Ngono engko wis enek rezeki dhewe Mbah, wayahe oleh ya oleh. Tenang ae pokoke. Wayahe oleh ya oleh, ya ta. Mbah iki ngarep-ngarepi. Ora arep-arep, Be. malah gabung ngono kok. Oh, gabung napa wong niki dhewe-dhewe kok mboten bantuan. Nggih. Niki Mbah arep ngopi. Saden napa Mbah? Nika cireng. Oh, cireng Mbah, cireng. Padha Mbah aku bal pentol kok ya. Iki bose ya. Sapa ya? Bakul tap Tiba ngene iki nang godhog bayu ya. Napa mboten nate angsal bantuan to, Mbah? Belas lho. Belas. Oh, alah. Betul pun kamu lho. Nggih. King pemerintah mboten angsal nggih. Lah pemerintah PKH Angsa. Ndak ampun angsal nggih niku, Mbah. Angsale. Nah, iku. Napa melih? Oh nyepal niku bakulan. Oh, mboten wonten sakniki, Mbah. Sakniki nek ora golek dhewe, ya ora oleh dhuwit. Kayak ya, Pak De ya? Oh nggih. Aduh, iki kopine. Ning ngarep SD bolo nek lewat Purwo Asri iki ana roda telu ya to. Kuda apa iki biar ya. Pokoke roda telu mampira. Ning Kelampitan iki ya. SD. Wis engko petuk bakul cireng. Kae Mbah nek wong tuku, Mbah. Nah, nek wong tuku ya wis ya. Nggih. Iki tak pesen kopi aku. Kae ning gune botol mie. Mie ayam, pentol ya nek lengkap pokoknya. Sepeda ya lengkap. Pokoknya lewat Kelampitan mampir nek isuk tapi ya awan sithik kaya wis gak ono. Ya to. Wis ngene. Aku tak pesen kopi sik.